Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Hadratal muhtarami wal mukarrami para alim para ulama wabil khusus dumateng syekhinan kiram Rama Kyai Haji Memon Toha wa ahli qul ta'dimi lan dumateng sedanten raja-raja santri al-fala ingkang kula sayangi lan kula hormati lan dumateng sedanten ingkang hadir wonten majelis niki ingkang kula hormati ugi. Kanthi awal sangat monggo kita nyasaken rasa syukur kita ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kalam alhamdulillah dan mugi-mugi salawat wa salam tetap kunjuk wonten ngarsanipun baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi barakipun rasa syukur kita lan salat tibunika ndadosaken kita dados kalanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang senantiasa pikantuk hidayah maghfirah maunanipun Allah lan kebenaringan syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila yaumil qiyamah. Amin amin Allahumma amin. Alhamdulillah kita tasik kembali malih teng rutinan ngaos Ramadan. Nglajengaken pembahasan kala wingi mengenai pertanyaan Cak Nasrul kala wingi, apakah boleh kafar itu diwakilkan oleh orang lain? Niku napa namine ngeten, yen niku merupakan harta memberi makan orang miskin niku angsal. Niku angsal. Niki dasare niki. Ngeten kitab Kifayatul Akhyar. Niki rujukane nggih masalah hadis Kanjeng Nabi niku. Ketika enten tiyang jima niki sing bagi dereng sempat ceritane. Ketika enten salah satunggalipun sahabat niku jima teng sasi Ramadan. Jima teng sasi Ramadan akhire waktu datang Kanjeng Nabi keranten semeret datang kafarote niki. Bahwa dosa jima teng bulan Ramadan akhirnya laporan datang Kanjeng Nabi, ya Rasulullah celaka kula ya Rasulullah celaka. Ene apa sing garam sama celaka? Ya Rasulullah kula mantun jima kalian istri kula teng sasi Ramadan. Oh ya wis lak ngono. Ya wis lak ngono bebasno budak. Ya Rasulullah kula miskin kula mboten gadah. Ya wis lak ngono poso 2 wulan berturut-turut. Ya Rasulullah kula mboten mampu puasa 2 bulan berturut-turut. Ya wis lak ngono kek ana mangan 60 orang miskin. Ya Rasulullah kalau miskin yen kula mboten gadah yen tedanan. Akhire mireng niku Rasulullah mlebet daleme manten niku medal beto kurma. Ingkang pundi yen ditotal kurmane niku isine 60 mud. Total niku 60 mud, cukup damel kafarah. Cukup damel kafarah. Manten niku Rasulullah ngendikan atimhu ahlaka. Wes iki kurma iki kek nang keluargane sampeyan. Kurma iki kek nang keluargane sampeyan. Akhirnya saestulah diparingaken kurma niku dhateng keluargane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh pas di Rasulullah niku napa namine maring kurma niku yo iki kurma iki kek nang wong sing paling miskin nang Madinah. Ya Rasulullah sing paling miskin teng Madinah niku kula. Akhirnya Rasulullah guyu senyum. Ngantos ketinggal gigi taringipun beliau. Ya wis lah ngono iki adhimhu ahlaka. Iki kek nang keluargamu wis, kek nang keluargamu. Nah niku napa namine teng kitab Bajuri niku dijelasaken tentang hadis niki. La Rasulullah ngkai kurma iku dalam rangka sedekah, mongko gawe iskal ngene. La Rasulullah ngkai kurma iku dalam rangka sedekah iki tak kei kurma sedekah gawe keluargamu iki gawe iskal. La Rasulullah niku maring dalam rangka sedekah mongko kafarah niku tasih tetep bagi tiyang niku. Sing ngeten iskal namri ketika itu dalam Rasulullah memberikan itu dalam rangka kafarah. Dalam membayarkan kafarah. Apakah boleh membayarkan kafarah kepada keluarga? Apakah boleh membayarkan kafarah kepada keluarga sedangkan niku tidak boleh? Lho iku nang kisah iku kok bayarno kafarat nang keluarga. Padahal kan bayarno kafarat nang keluarga juga oleh. Mriki dijelaskan tentang kitab Bajuri. Lak ngono iki ditakwil. Sing pertama nggih punika pundi? Bi anna mahala adamil ijza idza a'taha lahum min indihi. Enggak cukup bayarno kafarat nang keluarga, iku lak sing bayar iku dhek dhewe. Tapi lak sing bayar iku wong liya, mongko iku mencukupi. Dadose lak damel dasar niki takwil niki, mongko Rasulullah lah yang bayarkan kafarah tiyang niku. Kemudian utawi saged ditakwil
bahwa itu merupakan memberikan kafarah kepada keluarga itu merupakan kekhususan bagi orang ini. Rasulullah memberikan kekhususan dalam artian ini untuk memberikan kafarahnya kepada keluarganya. Kanten. Niku teng kitab Bajur. Teng kitab Kifatul Ahyar ugi sami mentakwil hadis niku. Teng mriki teng ketika musonef niki napa namine mencantumkan kisah niku, kisah hadis niku. Teng mriki enten pertanyaan, enten pembahasan, apakah boleh memberikan kafarah kepada keluarga? Pertanyaan ini niku. Jikalau walau kana man talzamahul kafarah fakiron, fahal yajuzu lahu sarfuha ila ahlihi? La sing terbebani kafarah itu adalah orang miskin, apakah boleh mentasarufkan kepada keluarganya? Monggo jawabannya enten dua pendapat. Yang pertama, yo oleh dasari hadis iki, hadis kalau wau niku. Tapi yang sing sahih anahu la yajuzu kal zakat wa sairul kafarat. Tapi yang sahih niku tidak diperkenankan kados dene zakat lan kafarat lintune. Nah, laga oleh kena kafarat nang keluarga, terus ya apa penjelasan tentang hadis mau iku? Penjelasannya nggih punika sing pertama lan nomor kali sing pertama nggih punika Rasulullah itu di dalam hadis itu tidak ada yang menunjukkan napa namine bahwa Rasulullah itu memberikan hak milik kepada si orang itu. Rasulullah itu memberikan asli nih Rasulullah itu pengen berikan kepada hak milik kepada orang itu. Tapi ketika untuk aslinya Rasulullah itu pengen berikan hak milik kurma niku datang tiang niku untuk supados dibayarkan kafarah, damel kafarah tiang niku. Tapi ketika mendengar kabar bahwa si keadaan tiang niki adalah orang yang miskin, maka Rasulullah bersedekah akhirnya. Monggo dek ini tasik kenging beban kafarah karena Rasulullah niati sedekah. Nomor kali nggih menika sami, hampir sami bahwa Rasulullah niku memberikan niki harta itu kepada rumah itu kepada orang ini. Kemudian memerintahkan orang ini untuk bersedekah dengan kurma tersebut. Tatkala Rasulullah mendengar bahwa dia adalah orang miskin, Rasulullah mengizini untuk dia memberikan kurma itu kepada keluarganya. Ini sing nomor tunggal nomor kali. Demikian tentang kaidah li anal kafarata bil mal innama takunu ba'dal kifayah. Karena sungguhnya kafarah dengan harta itu hanyalah berlaku bagi orang setelah dia mampu. Terus dek ini tasik disodakoi kali kanjeng Nabi dereng bayar kafarah. Sing nomor 3 nggih punika niki jawabannya. Yuhtamalu an Nabi sallallahu alaihi wasallam tatawwa'a bit takfiri anhu wa sawahu lahu sarfuhu ila ahlihi. Bahwa Rasulullah niku dengan sukarela membayarkan kafarane tiyang niki. Karena Rasulullah yang membayarkan, orang lain yang membayarkan, maka diperbolehkan bagi beliau Rasulullah untuk mentasarufkan kafarah ini kepada siapapun. Termasuk datang keluargane siniki. Dan Rasulullah milih mentasarufkan kepada keluarga orang yang terbebani kafarah niki. Mata niku temeriki wa takunu fa'idatul khabar annahu yajuzu lil khair at-tatawwu bil kafarah anil khairi bi idnihi. Dari takwil niki diambil faedah bahwa sungguhnya boleh bagi orang lain untuk sukarela membayarkan kafarah daripada orang lain dengan seizin orang yang terbebani kafarah niki. Dalile niki dalil kebolehannya niki. Monten niku wau nampi mawon diposting kalian Gus Asep bahwa itu kalau bentuk membayarkan kafarah dalam hal harta. Tapi bagaimana jika itu dalam bentuk puasa, apakah boleh? Wau Gus Asep posting mboten angsal. Keranten napa namine itu merupakan puasa itu merupakan ibadah badaniyah dan ibadah badaniyah itu tidak bisa digantikan. Ugi enten wau kitab napa niku sing dikutip Gus Asep. Teng mriki ugi enten dijelasaken teng kitab Bajuri niki. Niki bahas niki keterangan niki tentang pembahasan selanjutnya jatuhnya dan pembahasan selanjutnya tentang seseorang yang meninggal dalam keadaan bahwa tanggung jawab puasa. Wala yajuzu shaumu anhu li'annahu ibadatun badaniyatun. Karena sungguhnya tidak diperkenankan untuk menggantikan puasa seorang telah meninggal karena puasa itu merupakan ibadah yang badaniyah, ibadah badaniyah. Wahia dan ibadah badaniyah itu la tadkhuluha an-niyabah fil hayati fakadzalika ba'dal maut. Qiyasan ala salat wal i'tikaf fa inna man mata wa alaihi salatun aw i'tikafun lam yaf'al dzalika anhu bal wala fidyata lahu alal mu'tamad. Dan ibadah badaniyah itu tidak diperbolehkan untuk tidak dapat digantikan meskipun orang itu semasa hidup maupun setelah meninggal.
Karena dikiaskan seperti halnya sholat, iktikaf, sesungguhnya orang yang meninggal dalam keadaan bahwa kewajiban sholat atau iktikaf, maka tidak diperkenankan untuk menggantinya dan tidak ada fidyah baginya. Niki menurut pendapat muktamad. Terusnya boten saged ibadah badaninya niku diwakilkan oleh orang lain. Nah, tapi teng mriki enten pendapat lintu nggih punika waqila yusalla anhu, waqila yufta anhu. Likulli sholatin mudun wa ni iktikafin kulla yaumin wa lailatin mudun. Wala basa bi taklidi dzalik. Tapi ugi enten sing pendapat bahwa angsal salat niku dikodhoi lan angsal niku difidyai. Ibadah badanian niku angsal diganteni lan angsal ugi difidyai. Dose sing nerus pripun wallahu a'lam. Ini ibadah badaniah. Yen ibadah badaniah niku pripun wallahu a'lam. Keranten niki Imam Subki niku beliau niku ngodoi salat ibune. Dikisahkan mriki Imam Subki niku ngodoi salat ibune. Ngoten lah. Pun ngoten lah. Bismillahirrahmanirrahim, dilaksanakan tentang selanjutnya pun. Wa malan tasabane wong iku mata lawan mati sapa man wa alaihi lan iku tetep ing atase man siyamun utawi poso faidun kang pot min Ramadan saking wulan Ramadan. Bi udrin kelawan udur kaman kaya wong Sulaiman aftar kang mokel sapa man fi ing dalem Ramadan 5 rotin keren loro walam yatamakkan lan ora kongang sapa wong min qadaihi saking ngondoki saum. Kaani istamar kaya yen to terus menerus yen to tetep apa maruduhu lorone wong hatta mata sehingga yen to mati sapa wong. Fala isma mengko ora ana dosa, iku alih ngatasi wong. Bihadzal faitin dalam ikilah pot. Wala tadaruka lan ora ana kewajiban nyusuli iku lawu kudu iman bil fidyati kelawan fidyah. Wa in fatan lan mumpot apa poso bi khairi udrin kelawan tanpa udur. Wa matalan mati sapa wong qabla tamakkuni ing dalam sadurunge kongang min qodoi saking ganteni poso at ama mongko aweh mangan adu saking man mata ai akhrajat sing ngetokake sapa al wali anil mayiti saking mayit mintir katihi saking peninggalane mayit. Iku likuli yaumin tetep saben-saben dina fata kang pot apa poso muddu ta'amin utawi sakmut panganan wa huwa lan utawi sakmut iku ritlun sakritel wa sulusun lan sepertelu bil Baghdadi kelawan ritel bangsa Baghdad wa huwa lan utawi sakmut bil kali kelawan timbangan iku nisfu qadahin separuh wadah misrin kang bangsa Mesir. Wa ma dzakara wa malantai perkara silai madakaro kang nuturson sinten hu ing ma sopal musannif iku huwa utai madakaro iku al qaul al jadidu kang jadid wal qadimu lan tai qol qadim iku la yata'ayyanu ora tertentu apa litamu aweh mangan bal yajuzu bali onang lil wali wali aidun halimane apa ayasumah yen to poso sapa wali anhu saking man mata balisan balik dening sunatake lahu kedhe wali apa dalika mengkono poso kama kaya keterangan fi syarhil muhadzab dalam kitab syarah muhadzab wa sawab dan benerangke sing Imam Nawawi fi rawdati dalam kitab rawdah al jasma ing netepi bil qadimi kelawan qol qadim sampun. Bismillahirrahmanirrahim. Dan barang siapa seorang itu meninggal sedangkan dia punya kewajiban puasa yang terlewat daripada bulan Ramadan sebab udur, seperti halnya orang yang tidak berpuasa karena dia itu seperti halnya orang yang tidak berpuasa di dalam bulan Ramadan karena dia sakit dan tidak memungkinkan dan dia tidak mampu untuk mengqadainya terus menerus karena seperti halnya terus menerusnya sakit sampai dia meninggal, maka bagi orang demikian ini tidak ada dosa baginya di dalam terlewatnya puasa ini dan tidak wajib baginya untuk fidyah. Dan jikalau wa in fata bi khairi udrin wa mata qabla tamakkuni min qada'ihi at'ama anhu. Dan jikalau seorang itu meninggalkan puasa dengan tanpa udzur dan dia meninggal sebelum dia mampu untuk mengqadainya, maka dia wajib untuk maka seorang wali itu wajib untuk memberi makan orang miskin. Yakni bagi si wali itu hendaknya untuk mengeluarkan dari harta si mayit, harta peninggalan si mayit untuk memberikan makan. Setiap hari yang terlepas
dari melakukan puasa, yaitu 1 mud makanan. 1 mud itu 1/3 Little Baghdad, dan menurut timbangan 1 mud itu separuh gelas Mesir. Dan apa yang dituturkan oleh Mbah Musonef ini itu merupakan qaul jadid. Sedangkan qaul qadim, apa yang dituturkan oleh Mbah Musonef menika wajib memberikan makan, itu merupakan qaul jadid. Adapun qaul qadim itu tidak wajib untuk memberikan makan. Bahkan boleh, akan tapi boleh diperkenankan bagi si wali untuk berpuasa. Bahkan berpuasa ini merupakan perkara disunahkan. Kama fi syarhil muadzab wa shawab fi rawdah al-jasmah bil qadim. Terus napa namanya tiyang meninggalkan poso, mantun niku dhek mati. Niku enten beberapa surah, enten sekawan surah. Yang pertama nggih punika niki napa namanya? Yang pertama nggih punika tiyang niku ninggalaken poso keranten undur, keranten sakit. Ninggalaken undur, mantun niku undure niki terus-menerus, sakitnya terus-menerus akhirnya sampai meninggal. Monggo dia tidak ada kesempatan untuk ngodoi. Maka bagi orang demikian ini itu tidak ada kewajiban untuk kodok maupun tidak ada kewajiban fidyah. Nomor kali nggih punika tiyang sing undur mantun niku dhek napa namine undur, mantun niku dhek undure sampun mantun, sakitnya sampun mantun, sampun waras, sampun mampu untuk kodok. Tapi dhek niku enggak bayar-bayar. Monggo bagi dirinya, bagi orang demikian ini wajib fidyah. Mantun niku enten tiyang sing udur, sing tanpa udur, ninggalakene keranten tanpa udur. Dhek ninggalaken tanpa udur, mantun niku sak sampune ninggalaken niku, mantun niku dhek niku tidak ada tidak sakit misal. Aslinya dhek enggak sakit, bulan Ramadan dhek enggak sakit. Mantun sak sampune Ramadan lah kok dhek sakit. Sakite sing tidak memungkinkan untuk puasa. Tidak ada kesempatan, akhirnya tidak ada kesempatan baginya untuk mengqadai puasanya. Mantan niku lah kok dhek mati, maka dia wajib fidyah. Mantan niku sing nomor sekawan nggih punika tiyang ninggalaken poso tanpa udzur, ya sehat-sehat mawon. Mantan niku sak sampune poso nggih dhek sehat-sehat mawon, moro-moro mati mantan niku. Mongko dhek nggih wajib fidyah. Tetese tiyang niku ninggalaken posone niku udzur, dia orang yang demikian ini yang meninggalkan puasa karena udzur itu wajib fidyah jikalau ada kemungkinan untuk qadha tapi dia tidak lakukan kemudian dia keburu mati, maka dia wajib fidyah. Jikalau tidak ada kemungkinan sakitnya terus menerus akhirnya sampai dia mati, mongko tidak wajib fidyah. Mantene kula dhek niku ninggalaken poso, kalau ada seorang meninggalkan puasa karena tanpa udzur, mesti wajib fidyah. Entah niku memungkinkan mangke ada kesempatan untuk membayar atau tidak. Ngoten lah. Lan niku berlaku bagi wanita lan perempuan. Berlaku bagi laki-laki maupun perempuan. Lan juga berlaku pada semua puasa yang wajib. Senes poso Ramadan mawon, poso nazar, poso kafarat niku nggih wajib. Nugi kenging fidyah jikalau kedisian mati. Nah, seumpami tiyang niku setengah mampu setengah boten, misal teng wulan Ramadan enten tiyang sakit, si fulan sakit, Ramadan sakit saulan penuh, mantun niku sak sampune Ramadan. Dhek ini kita sakit selama 15 hari niku tasih sakit. Mantun niku setelah 15 hari pasca Ramadan niki tasih sakit, mantun niku 15 hari lagi niku dhek waras. Sehingga waras niki memungkinkan untuk qadha. Maka mantun niku dhek mati. Sak marine 15 dina waras dhek mati del. Mongko sing wajib qadha niku 15 hari niki. 15 hari yang dia memungkinkan untuk membayar qadha, itulah yang wajib di fidyah. Terus namung 15 dinten. Ngoten lah. Jika tidak terus napa namanya? Oke, masalah fakir kali miskin ya. Masalah fakir fidyah kan urusannya kali fakir kali miskin juga. Niku teng keterangan fakir kali miskin.
kata fakir kali miskin. Ketika kata fakir kali miskin niku enten bersamaan berada pada satu kalimat, maka makna daripada fakir lan miskin niku berbeda. Fakir kali miskin berbeda. Lah miskin niku napa namanya? Tidak mampu mencukupi semua kebutuhannya, tapi 50% itu sampun mencukupi. Lah fakir niku setengah mawon tidak mencukupi. Pokok ketika kalimat kata fakir dan miskin itu berkumpul dalam satu kalimat, maka ini memiliki makna pengertian yang berbeda. Tetapi ketika ini terpisah, menek kata miskin tok atau kata fakir tok, maka fakir itu mencakup makna miskin dan miskin itu mencakup makna fakir. Lah berdiri sendiri. Tapi lah bebarengan tentang satu kalimat dua kata niki, maka itu memiliki makna yang berbeda. Terus nama lagi. Nah, ketika dhek niku napa namine tiyang mati manten niku enggak ada kewajiban poso, dhek niku wajib maringi tedanan, wajib fidyah, maringi tedanan. Nah niki kewajiban berikan tedanan niki menurut qaul jadid. Menurut qaul jadid itu wajib untuk memberikan makanan, enggak bisa diganteni kalian poso. Tapi lak menurut qaul qadim itu bisa memilih si wali. Si wali bisa milih apakah mengkodoi kalian poso atau memberikan makan, terserah milih. Lan teng hasil bajur ini jelaskan bahwa sing muktamad niku malah qaul qadim niki. Qaul qadim. Sing qaul jadid niku dhaif. Lan boleh bagi seorang orang lain, misal orang lain yang lintu senes wali ini senes kerabate mantan niku moro-moro kate wis aku wis sing midiai niku angsal sah meskipun tanpa ngomong-ngomong. Tapi lah ajenge mosoni, iki wong apik rek tak posoni wis tanpa izin teng wali ini, tanpa izin teng kerabate, mongko boten kenging. Boten sah anane kodoke. Tapi lah secara mal niku angsal tanpa izin. Sing dimaksud wali nggih menika teng mriki nggih menika sedaten kerabat. Tidak harus ahli waris, pokok enggak ada hubungan kerabat iku angsal napa namine mosoni. Sampun lah. Bismillahirrahmanirrahim, dilajengaken endi wis. Wa syaikhulan utai syekh. Wa syaikhulan te wong tuwa al harmu kang lemah kang ngapes. Wal ajuzulan wong kang banget tuwane. Wal maritulan wong kang loro alladzi la yurja kang ora den arep-arep apa buruhu warasi marit. Iku ida jasa takalani apes sapa kulun saben-saben suci minhum saking asyaihu wal ajuz wal marit anisomi saking poso yuftiru mongko wenang mokel sapa kulun wayut imulan aweh mangan sapa kulun angkuli yamin saking saben-saben sedina mudan ing sakmut. Wala jusulan orang menang apa takjilun mudi dhisikake sakmut qabla Ramadan ing dalem sadurunge wulan Ramadan. Wa jusulan menang apa takjil ba'da fajri kulli yaumin ing dalem sakwise terbite fajar saben-saben dina. Wal hamilun antai wong kang hamil wal murdi ulan tai wong kang nyusoni. Iku in khofata lamun wedi sapa hamilan murdi ala anfusi ma ing ngatasi awake dhewe hamilan murdi. Wedi dodoron ing kemlaratan yulhikuhuma kang ngenani sapa hamilan murdi bisomi kelawan poso sebab poso kadoril marodi kaya kemlaratane wong kang lara aftarata mengko wenang mokel sapa karone wa wajib dan wajib alihi ma ing atase karone opal qadul qadha wa in khofata lam wedi sapa karone ala auladihi ma ing atase anak-anake hamilan murdi ai iskotil waladi tegese guguraken anak fil hamili ing dalem wong kang hamil wakilatil labani lan kite susu fil murdi ing dalem wong kang nyusoni aftarata mongko wenang mokel sapa karone wajib dan wajib alaihi ma ing atase karone opal qadul qadha lil iftari kalau membatalake wal kafaratu lan kafarat aidun halimaneh wal kafaratu lan kafarat iku ayu kharaja yen to ngetokake iku yen to dentokake an kuli yaumin iku ayu kharaja yen to dentokake an kuli yaumin sang saben-saben dina mudun ta sakmut wa lentawi sakmut iku kama kaya terangan selain masa kang wis liwat ritlun iku sak ritel wasulusun lan sepertelu bil iraqi kelawan ritel bangsa Irak kaya apel lan den tembungake
anhu sangking ritel bil Baghdadi kelan bangsa Baghdad. Bismillahirrahmanirrahim. Dan orang tua yang lemah dan seorang ajus, seorang nenek, seorang kakek-kakek dan seorang yang sakit yang tidak diharapkan kesembuhannya, itu tatkala dia tidak mampu daripada melakukan puasa, maka diperkenankan baginya untuk mokel. Dan dia juga wajib untuk memberikan makan setiap harinya itu 1 mud, dan tidak diperkenankan untuk bersegera membayarkan mud ini sebelum Ramadan, dan diperkenankan untuk menyegerakan 1 mud ini setelah terbitnya fajar setiap harinya. Dan seorang yang hamil dan seorang yang menyusui, jikalau keduanya itu takut pada dirinya akan tertimpa suatu bahaya sebab puasanya, seperti halnya bahaya yang menimpa orang yang sakit, maka diperkenankan bagi murdi lan hamil niki untuk tidak berpuasa, dan dia wajib untuk qadha. Dan jikalau dia takut, khawatir atas anak-anaknya, yakni takut keguguran bagi seorang yang hamil dan takut sedikitnya susu bagi orang yang menyusui, maka diperkenankan baginya untuk membatalkan puasa, tidak berpuasa. Dan wajib bagi keduanya untuk mengqadha karena sebab membatalkan puasanya ini, tidak berpuasanya ini. Dan wajib untuk kafarat juga. Dan kafarat yaitu mengeluarkan 1 mud, mengeluarkan setiap harinya 1 mud, seperti keterangan yang telah lalu. 1 mud yaitu sepertiga ritel Irak. Ngoten lah. Wa syaihu ngoten lah ya, napa namine sampun jelas nih. Terus niku napa asyaihu, syekh niku enten kitab bajuri niku adalah tiyang sing umur 40 tahun ke atas niku sampun syekh niku. Syekhuddin. Wal ajus niku sampun nenek-nenek, kakek-kakek banget niku. Ya ngoten lah. Mungkin niki napa namine lak tiyang niku sakit, mboten niku dhek niku sampun mboten saya sakit, kalau tiyang niku sepuh sampun mboten mampu poso, mongko niku bayaraken napa namine bayaraken fidyahe niku sak sampune mlebet Ramadan. Misal sakniki mboten poso, misal napa namine misal benjing, misal enten tiyang sakit niki, tiyang tuwek nemen sing mboten mampu poso. Benjing ajeng gak poso niki, gak poso. Maka awal mula dia diperbolehkan untuk membayar fidyah niku minimal mangke malam daripada hari yang dia tidak puasa. Utawa sasampune badal fajri. Sasampune fajar. Niku batasan minimal. Awal start angsale niku ketika masuk malamnya. Masuk malam hari yang dia tidak berpuasa atau sasampune fajar niku. Lah dhek niku misal waktu wis tuwa renta, gak mampu aku berpuasa. Wis lakoke sampai 30 Ramadan aku gak kira mampu. Wis tak bayar saiki kontan. Monggo niku namung sing berlaku namung 1 hari itu. Lintune gak hitung sedekah. Tenang. Pun normal ya. Nah, napa namine ngeten. Lak dhek niku seorang sing hamil lan seorang murdik, lak dhek niku takut. Lak dhek niku mboten poso karena takut datang keselamatan dirinya, maka dia namung wajib qadha. Lak dhek niku takut nang awake tok, aku wedi aku lak poso aku mati kok ngene. Niku namung wajib qadha, tidak wajib fidyah. Tapi lak sing dikhawatirkan niku si bayi, lak aku poso iki bayiku wedi guguran aku. Monggo ini wajib qadha lan wajib fidyah. Tetapi jikalau dia ini takut nang awake, aku poso iki aku kok mati, anakku ya iso mati. Takut kedua-duanya, takut kepada si anak dan takut kepada dirinya, niki namung wajib qadha, tidak wajib fidyah. Atau mriki ditangetaken.
kok gak wajib fidyah lan gak wajib qadha, kok gak menisan dua-duanya? Kan yang ditakutkan ini dua hal. Kok gak wajib fidyah lan wajib qadha, kok mek wajib qadha tok. Teng mriki dijelaskan bahwa sungguhnya takut kepada dirinya, takut kepada diri itu merupakan pencegah daripada kafarah, pencegah daripada fidyah. Dan takut akan keselamatan orang lain itu merupakan hal yang menuntut untuk fidyah. Nah, tatkala manik dan muqtadin di kaidah iki. Annahu idza ijtama'a mani'un wa muqtadin hulibal mani' 'alal muqtadi. Maka tatkala telah berkumpul manik dan muqtadi, maka dimenangkan manik. Nggih pokok intine jatuh sing intine sih la ajri teng awake dhewe kali ajri teng tiyang lintu, pokok kodhok tok ngoten lah intine. Lah. Pun ampun. Dalam tambahan pertanyaan? Hah? Apa roh? Nggih.